pripun iki piye to Dik ora segetak apa aku mbelani jenengan aku yo mbelani kono aku ra mihak wong loro ayo gawe wis cepet kesuwen ora senengane ora malah nangis to wah ten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki mboten iki niku serius kula niku jenengan niku pripun yo yo rasa nganggo elek-elek aku ning mburi ngono lho Mas ya aku ora ngarani ngene wae Dik jenengan pirang-pirang dino iki tak waspadake jenengan iki ulate rada beda karo biasane ora digorok napa mboten serius-serius niku kanca-kanca sik ngon jenengan ampun guyon Mas Ulis niku lho serius dilarang pripun Mas jenengan niku wonten napa kalih Yusuf niku jenengan matur napa lha kula iki matur napa ngaku wae kowe iki ngaku wae kowe iki kok wae kabar sing ora-ora iki Mas Juwang iki sing gedekne aku kecilik sak liyane Mas Sulis iki Mas Juang iki kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki rampung kok dikereke ditung nang mburi iki nak tanggapan ya masalah do dienggo koyo ngene Mas mboten urusan Mas mboten urusan iki Mas sampean urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku mergane niki ponuding kula punen kula niku wong dibacut remuk diundang teng panggung amula niku kene Mbah Wal wong sepuh disepuh ki aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi. Nanti cuwel HP-ku asu. Wis. Sik, sik, kok sik. Bareng ngopo kimpul lan ngopo melu-melu kowe. Wis kok gak dirampungke nang mburi, tak anteni nang kono. Ora. Hey.
alhamdulillah. Iya. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe. Pentas hari ke-6, hari ke-6. Iya. Iki nganti piyaga-piyaga padha do ngantuk. Iya. Mulane kuwi. Ya ora masalah, ya ora masalah. Saking dinilai awan padha malah do campur sari. Dumeh ragane kuat kowe apa dikira wengine ya denglak deng. Iya. Ora masalah, heeh. Iki titiwanci. Awake dhewe caos pelipur. Panglipur, heeh. Caos panglipur ana ngersane keluarga besar Trah Wangsa Ikrama. Iya, ana ing laladan Dusun Banyu Kendil RT 3 RW 6 Kalurahan Bendung Kapane Won Semin Gunung Kidul. Iya, Yogyakarta, DIY Indonesia Raya. Iya. Ayo to. Aku nek angger krungu kata semin iki langsung tertuju. Nyang sapa? Wiyaga. Eh. Ra ngono. Ana sing wong semin ana sinden. Lah mulane kuwi ayo. Angger we ngadeg kok wis mburi do rasan-rasan mak celes. Apa dikira? Anyep. Lah iya mulane kuwi nggih. Talu punika kanthi adicara temu Trah Wangsa Ikrama. Iya, reoni. Reoni keluarga besar Trah Wangsa Ikrama utawa temu Trah Wangsa Ikrama. Oh iya. Dalu punika wah luar biasa saestu. Nderek mangayu bagya sartanipun nderek ndedonga lan memuji mugi-mugi kanthi wontenipun reoni utawi temu Trah menika keluarga besar Trah Wangsa Ikrama tambah sansaya rumaket pasederekanipun. Amin. Lan dipun paringi karaharjan karahayen wilujeng kalis ing sambika langgenipun sami makarya. Anggenipun sami nindakaken jejiban kewajibanipun piyambak-piyambak. Amin. Lha nggih, Sire. Ha iya mulane. Mulane kuwi, heeh. Pokoke donga terbaik. Iya. Lan ya matur sembah nuwun awit wis nimbali awake dhewe sak rombongan. Iya. Matur nuwun banget. Heeh. Muga diparingi gangsar lancar berkah wilujeng wiwit purna wadu lan pusana. Amin. Heeh. Lan sak teruse ya amin. Mulane kuwi heeh. Ana wong digunyeri bathuke. Iya. Iya. Bakul kaos digunyeri bathuke. Iya. Mulane kuwi heeh. Dalu niki nganti bintang. Bintang tamu. Nggih menika Mbah Waloyo. Iya. Tak jenis kok kene wis siap burung. Wo ketutupan terpal dadi ora ketok. Oh iya. Transite ming apa kono kuwi dadi cedhak. Iya. Arep ngopo-ngopoi cerak. Iya. Mulane kuwi, heeh. Arep ngeranggeh ya cerak. Nggih, Sire. Ha iya. Heeh, langsung kemawon mengko Mbah Waloyo diserampatke suwe wis ora ngrungokne serampat. Wah iya. Serampat pelok mana? Iya, serampat selindro. Mangga, Mas. Yeah.
wis aja. Mesake. Mesake wewe ngadeg e dipeksa kok wewe. Pokoke cekel mawon kok. Aja nesan to. Tur meneh sampean iki le jogeti mbok ira cerak-cerak mika wonten piyayi lho. Adek le ngatur. Ngatur kaya ngopo wae kok ngatur. Nguluhi aku ki ngopo? Aku wis duwe. Gawake wis suwe ra nyekel kok ngene iki kowe. Apa bunker kaya wah. Kulanuwun Mbak Cange. Kulanuwun, ketemu meleh. Nggih, bolak-balik ketemu meleh. Nggih. Kulanuwun Mbak Cange. Kulanuwun Bu Suhin. Iya. Apa kok kesel wae? Abot-abot golek duplak putu ya. Duplak dhewe sasa nek putu. Lah wong putu ki mung ngamai sithik sampean sawek dhewe kok alesane goleke putu. Ha ya gua alasan ki men luwes kok ya ngono kuwi. Ya sing ikhlas to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah, pepanggihan kalian para kadang terasa saking Mbah Wongso Ikromo. Nggih, Sore. Wah, Wongso. Sampeyan mau dikasih catatan lho. Mbah Wongso Ikromo. Nggih, leser anu leres Mbah Wongso Ikromo. Trae akeh banget. Nggih. Matur sembah nuwun nimbali kula kalih bojo kula. Nggih. Bojomu tenan ndi? Iya, nah aku iki ana piyayi pelayan tanggaku lho. Aku ya ngerti ning ora apa wong nyatane ku ya bojoku. Lah ijab nang ndi? Lah nek nang KUD nulu. Ijab nang KUD. Lah nek pas gempa KUane ambruk pindah nang KUD ya. Heeh, sisan RSUD wae. Terus jenenge jeneng tuwa. Ayo. Margane iki wong gandeng turunan rada kasta sithik. Marga nganggo marga Kunggi. Marga iki apa? Nggi kowe lani. Dadi nek metu bareng iki ngilani. Ha iya. Lah iki asmane apik tenan. Ning tanggamu ke jenenge apa duwe jeneng kok dadi ambendina malah congkrah karo tangga teparo ki ngopo? Lah apa? Lah tanggane sampean ke jenenge sapa? Arjo sapa? Oh lah wedok jenenge Neng Rum. Dadi sing lanang ya muring-muring terus. Kok muring? Lah Neng Rum terus ora muring-muring. Ono lho jeneng iki sing marai kepiye ora jumbuh karo kahanan. Lah iya tanggamu kae lho. Lah ya tanggaku kuwi ono jenenge Ngajiyo. Monggo dhek ora tau nang masjid blas kuwi. Kuwi jenenge wong Ngajiyo. Aku jeneng kok ya aja dikathok-kathoke karo kahanan kuwi. Lah ya nek jenenge Ngajiyo kuwi ya nang masjid. Eneng sing jenenge Ngaliyo nek dhek metengkreng ora pindah-pindah. Yo eneng. Ha nggih to. Jeneng kuwi to asma Kinarya Japa kaya aku kuwi Waluya. Kuwi nek jenenge Waluya ki ya Kinarya Japa. Heeh, wah iki wayah lu ki luar ya ki bebaya sak wayah-wayah luar saka bebaya Sluman Slumun Slamet. Percaya mboten, Cok? Ora percaya. Lah sepenting aku nak slamet ora piye-piye. Kalau sampean kok ora slamet ngono kok. Dari Waluya. Lah yo nek aku ki tetep Sluman-Slumun Slamet. Ora wae. Napa? Apa iki bar goling ngono kok? Lah kae pas apes dak nek. Nek tanggamu kae jenenge sapa kae? Sing ndi? Arjo sapa? Arjo Kisut. Nah, kuwi sing cocok dadi marai padu ya kuwi. Lah yo kuwi lho kok jeneng kok Arjo Kisut. Ana jenenge nggon aku ki Arjo Buang. Terus Arjo Terjun, Arjo Kisut. Oh. Lah, sing jenenge Arjo Buang kuwi merak mbubuti suket ning ngarepan omah. Lah Arjo Kisut lewat. Rekane ya ngenyek si Kisut ki mau. suket kaya ngono kok dibuangi. Nah, Pak Buang ya kerasa males. Lah wong meng kisut-kisut ngono tadi. Tadi lan pecok-pecokane wingi kae. Hukum karma langsung plek tek ya nang kono kuwi. Mula wong urip kuwi ora sok gawe cilaka, ora sok gawe larane atine wong supaya ora oleh karma, ora oleh pembales kaya ngono kuwi. Ngerti ra? Kaya kowe barang kuwi. Gitu. Bajange. Niki selain niki enten pamundutan apa mumpung isih sore? Lah ya mengke dhisik ta ya tak. Nggih mengko kok. Tak ganjel engko ndak dipaido. Ngerti. Iki lampu ning nggon wit-witan iki ya ning lampu. Ndi? Teknologi canggih iki rumah saku wit-wit kok njedul lampune. Kan lek oh lah iya. Wong jaman saiki. Beda ro biyen. Nek biyen ki wayangan ki nganggo Pitromak gek kene dian sing jenenge ana plenthonge ngisor kae. Kuwi le nyewa nek nggon aku biyen ning Wonosari arep wayangan kuwi jam 4 wis dijupuk. Nganggo Pitromak kuwi. Dipikul ngene mburi ki wis murup ngarep watu dadi dalan-dalan ki mune wis arep wayangan ngene ngono kuwi. Nek saiki wis nganggo kaya ngene iki.
Nggih. Nggih, Sure. Wong bayen barang iki saiki karo biyen beda. Wong napa? Wong bayen. Lah kok beda wong yo dalan. Kok bedane iki kan ngendi? Lho yo beda biyen. Kaya nek jaman biyen lewat kono ndo saiki lewat ngirung. Wah yo. Kene kok tegese iki wong biyen iki bayan percet sing nulung ki udu bidan, udu dokter, udu mantri. Isik Mbah Dukun. Oh. Mongko lampune gur sentir. Ku rak peteng dedet lelimengan. Ya mongko lek arep babaran wayah bengi. Heeh, Mbah Dukun ki lak ya wis tuwa to. Arep jenenge dukun bayi ki ning wis tuwa. Ha iya. Dadi diundang ngono ki ya langsung njujuk nggone iki langsung nggone iki apa? Sendisin he? Nggone kepiye? Nggone sing arep bayan kuwi lho. Lah ya. Nek kon sentrongan ngono kuwi. Terus karo nggawa lampu cilik iki. Lampune ya ora deleh ngarepe ndak kepancal engko malah ngobong sapu. Terus ngono to. Sapu kepiye? Dengan dene kan ana sapu nggo klut-klut ngono. Wah, ora lah. Ya piye, piye? Terus kene wis ayo ngeden, ayo ngeden, ayo ngeden ngono Mbak Dukun ora kena ngono ambekan ayo terus. Lah iki wis ketok anu langsung tutup puat ngono jan yen ngono kuwi. Sok ngono kuwi. Diomongi lah. Jenenge keluar paksa no. Tanggoku ki anu lho buayen Ciloko yo nan. Lah napa? Mbak Dukun iki wis pikun to tuwa banget. Gek. Ya wis gek Ciloko wae. Aku ki gendake sing cepat to. Sampeyan ki dikoe sing tuntas to. Kowe iki mikira to nek disak ngomongi dukun tuwa nulungi bayi. Heeh, terus kepiye? Kalau sing dong iki sing. Nah ya ora. Nek aku mbayangke lho Pak ne. Apa? Rikala jaman semana ya to, eneng Mbah Dukun nulungi bayi. Terus gawa sentir, ngono. Lah nek dilalae si sentir kuwi mau gejejak karo sing arep bayen. Terus lengane numplek. Mm-hmm. Kek kobong tekan ngedidi. Nah, kuwi lahir jenenge rambut geni. Omong aneh. Iki jaman biyen karo saiki beda pancen kemajuan teknologi itu semakin maju. Nggih, Sire. Nggih to, Mbak Jange. Nggih, Sire. Nglendri mboten. Kewis ya nopo. Ki ana mamundutan. Dari keluarga besar trah wong saya krama dari sesepuh nyuwun liwung. Nggih. Nggih. Apa kuwi mau ora krungu? Liwung. Lewong. Ya, disendikane sapa sing kuwi nang guru-guru. Ayo dhewe wae liwung iki gayeng. Heh. Liwung gayeng-gayeng iki keri dhewe wae. Oh, keri dhewe. Sing ora gayeng apa? Sing ora gayeng ya ora ngopo-ngopo. Ora ngopo. Kek meneng wae. Nggih. Ora ana pamundutan apa iki sing kira-kira anu. Iya, no. Sugeng dalu Masda yang wah nggih kula Supriyati Jonggol Bogor Timur nyuwun gending sarung jagung geng nyekar Mbak Saras. Salam kagem sedaya keluarga trah. Mbah Jodi Keyo siapa ini? Jodi Reyo mugi tansah winaringan karahayon sedayanipun amin amin matur simbah nuwun 200.000 transfer salam juga kangge Mbah Waluyo dan Mbok Suhin tetap sehat selalu matur nuwun nggih transfer iki nggo sapa gak aku ridungake sehat ngono tapi oh iya ora usah ngono kuwi sampean wis tuwa duit arep nggo ngopo to opakno pitik ya ora doyan. Menungso iki nganti mati iki butuh duit arep mati. Mati ya ora no. Ora percaya ya wis kok. Iya. Ora ana duit ya kler-kler tenan kon. Nggih. Wong wis mati wis sik disuk. Ah sing presane akeh banget. Lah karang wayangan kok. Menika ingkang saking dalem. Salam-salam. Senggol-senggol ora popo. Oke, senggol. Nggih mboten ngunut ya Mas Erik. Ya. Mas Rajiman kalian Mas Nardi ya ketok lho. Oke. Ingkang mantan ya ketok dadah. Dadah kaya soleh tiket. Mas Basuki. Ya. Sugeng mresane sedaya kemawon. Sugeng Sleman, sugeng Magelang, moga komplit sedaya menika pecinta utawi pandemen budaya. Iya, betul. Bocah, anu diwaos nyuwun tulung. Nggih. Yo, kowe manuke Munir. Diwaca iki. Kaya manuk. Ngingu jare sampean iki. Manuk apa? Ngingu ya mengko kuwi. Nek ora iso maca, ki nek ngapalke huruf, ki tok gremenge anggere nyepi-nyepi S. Lah iku kudune mripat ki diambake nek aku maca tak ciutke. Nyuwun gending tak enteni. Ingkang nyekar Mbak Niken. Yo. Nggih, Sore. Terus? Iki sampean aku sak luar. Wah, ora usah gentenan nganti kaya mikul. Katur sedaya trah wangsa ikrama. Mugi tansah pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Saking Pak Wasono pun tiba Dik. Pak Wasono cekap semanten.
Dito saking Pak. Iki lho tekan ngene iki. Oh, saking Pak Wasono Raharjo. Pak Jono. Oh, Pak Kuki yo. Wasono Raharjo. Nggih, matur sembah nuwun saking Pak. Wah, iki Pak Warjono kalian Pak. Pak Wasono. Iku tenan Raharjo. Sawer transfer. Nggih. 3 juta. 300 lek. Oh, nule kurang siji, dadi 300. Matur sembah nuwun. Nggih. Manggih pun pendet wonten ATM. Nggih. Wis sapa nyar minangkane kuwi gandeng transfer iki. Iki ingkang dipun kersakaken Dek Niken. Nggih, Mbak Niken. Mbah, monggo Mbak Niken nggih. Heeh, sepati Mas. Jumeneng Mas. Sepati. Monggo. Sepati jumeneng Mbak Niken. Pung pung. Iki asli penduduk kene iki lho. Langgih sore. Asli saking Bendung. Oh. Mangke pinarak Mbah Walo ya, Businin. Oh iya. Nek pakmu gedhe genah sesuk mruput rono. Jam 4 esuk kok ngamper kok kok ditinggal turu rak kok tolah-toleh. Lho, esuk malah anget-angete. Oh ya ngono, kaya bubur. Monggo. Angge. Lagune apa? Tak enteni. Isin dikersake tak enteni. Tak enteni. Nggih, monggo. Ah enggak terus. Pelok barang. Pelok barang. Barange sapa? Monggo. Barange Mas Moko. Monggo. Pun nikmati menika suwantenipun Mbak Niken. Ana bawane ora ta ki? Komplit. Oh ya, sisan mawon. Awak dhewe lungguh. Lah iya. Angge terus. Eh suarane sapa to ki? Enggak. Tak niki. Sesuk-esuk. Ayo saiki to no, apa ya ora ngenteni sesuke selak padang. Ya narat suwe ya sesuk-esuk. Kiraku komitmen citra. Luse kaya ngono biyen iki jaman cilikane dikeki pangan apa ya, Pak? Wile mangan diatur ora sak-sake ora kaya kowe. Lha kok terus nyalahke aku? Swara arep apik iki aja waton mangan. Lha kowe iki bayem mlebu, kobis mlebu, timun mlebu, gedhang lep, kacang bleng. Kowe iki pengen nyanyi malah dadi jugangan. Lha ben suarane apik kudune mangane napa, Mbak? Ya nek sing ora mambu-mambu lenga. Contone. Ya kaya oncor kompor. Kowe malah mambu lenga. Langgeh tu deh. Wasuwe tak teni.
niki seneng hane ngrampungin dhisik lho. Lah ya kowe iki. Kowe kena dititani berarti ngono kuwi ora suwe. Ah, lemah. Pasrah sama yang di atas. Baleni ya, Mas. Baleni. Picer krungu semayang. Pinter, Mas. Mono tau Mas Roni kok. Belum waktunya pada. Iya. Matur nuwun Mbak Niken. Langgame tak enteni. Nggih. Minangkane pamundutane sampun pun sentikane mugi kathah pikin Arya Pandipur. Nggih. Tasih wonten pamundutan malih mboten? Oh, tesih. Tasih kathah. Lah mila niku kathah dipun pinangkani. Niki. Aja dadu to Pak ne sak rene to. Nah. Wingi nek ra cedhak aku padhem panas kok. Andane adem panas. Oh ya sing aku iki ternyata acara ini halal bil halal. Halal bil ngapuro ing ngapuran. Sampean wingi wis njaluk ngapuro karo kurung. Ya wis kabeh iki rak ya nganggo adat ngono. Ora ana telate, Pak nih.
kabeh iki ngono kuwi. Anak-anak do mulih do njaluk ngapura sungkem ning aku, wong aku ki wong tuwa, anakku yo akeh. Dadi kabeh iki bodho-bodho iki yo do mulih kabeh. Nggih disyukuri. Iki apa meneh sing dikersake? Nggih niki enten pamung hutan caping gunung. Saking Bengkel Hantaro Cebungan Sleman Yogyakarta. Arep dipinangkani ora? Kita tak pek nek ora. Arep dipinangkani iki sampean pek ya ora apa-apa. Ha iya. Nek bawalu yo ke kelas kok. Nggih. Ya apa-apa. Soale kan dek kan isih sekolah. Nek sampean tak wis ora. Dadi ora perlu ragat neh. Sekolah iki wis ora perlu repot-repot nek kaya kae dalange. Sing yang kuyung wis akeh, akeh transferane tok wis kena nggo SPP pramurang taun wis sak-sak. Pro sekolahe negeri, dadi ora mbayar. Ora mbayar. Ya. Ayo mangga. Arep dipinangkani apa ora? Ya. Kok iya. Dilayangi, dilayangi. Lah nggih ramurane ku kudu dipinangkani ndak utang. Nggih. Nah nggih. Balik Slendro. Oh wis. Ning ning ning. Ana kaya ngerti Slendro pelok. Arep ngejak sapa iki ana sing sindene beda dhewe seragam. Mangga. Sing ndi? Kuwi tengah kuwi. Sing niki napa sing niki? Iki beda dhewe seragam iki. Oh iya sing beda dhewe. Kene nak, kene nak. Kene nak. Awas dong langkai roti. Nang apa? Karo kibot. Iki biyen sampean ketemu karo bocah cilik ya Pakne ya. Oh ya. Saiki wis semene lho. Wong kira ya saya suwe saya mundhak. Saiki wis cemolong. Isik enom, lah nek wis tuwa ya saya mengkeret ya nduk ya. Kok tuwa kok mengkeret? Lah nek kaya awake dhewe iki masuk iso mundhak. Nek mumuan ya ta nek isik enom kecut, nek tuwa iki legi. Oh iya. Kok mengkeret lho. Berarti maksudnya kula kecut. Murah nang ora ngono kok. Putri. Lho cendalu Mbak Pia. Cendalu Mas. Eh Sugeng Riyadi, maaf lahir batin. Maaf lahir batin ya, suwe banget ora petuk. Nggih to, Re. Suwe banget ora melu. Nggih to, Re. Niki enten sing mboten meblu kek dadi sih. Ayo. Pun lir rembukan. Nggih. Ayo. Ayo nah. Lah dereng rembukan niki. Lah iki mau. Lah rembukan apa? Lagi mau terus dipasang kayak apa? Halal bihalal terus lain-lainnya ya. Langgeng. Ya wes kayak minangkani pamunut, pamunutan. Ya wes. Tapi di bawah nih sisan tiga, tiga serangkai. Ya. Saben bengi nih. Ayo tuh rasani kok neng buri tuh. Ngajalah kok mau modalnya kok yuk. Walah capek gunung tuh. Iya. Iya. Aw. Jadi golek Wisnu kan. Ingat-ingat. Hai. Saben bengi. Ora-ora nyongko to, Mbah? Ngopo? Nek jagungan ngono kuwi sono. Oh, ora nanti. Neng nek nembang wah apik ya. Iya. Ayo karakter. Ya ora apa. Wis sithik riyen wong nembe wisata ta ning. Oh, ya ngati-ati anak ya, ndak suwek. Mboten. Jarike. Mbon suwek. Jarike. Bojoku ki omongane kadang-kadang sok ngono. Lah ngopo to? Wah iki lek nganggo jarik ki rak ya rada sesak to. Oh, mumbule kok jarike suwek rak ya ora ana. Ya omong tak elekke lho. Ayo. Mbon suwek. Apa? Mpun suwe.
Jari E. Ora suwek apa kena dinggo nek jari ya ayo. Ayo. Niku mboten suwek, Mbah, bolong. Oh iya. Lah iki sing kene nek bolong. Nek jenenge suwek iki jare. Nek bolong? Nek bolong? Ya semprong. Nek buntu ya alu. Oh. Semprong, bolong, buntu, alu. Anggah itu re. Yen memacang among karo janur kune aja cerak-cerak to aku ngerti niatmu ki ngopo njukat rada adowe keneh kok. Wah, lha aku ki anak pengusaha, aku ki yo cerak ngene yo. Anu bro ta? Karo usaha. aku nang. aku nonton saka ngiringan hidupe apik banget lho. Beda karo hidupmu. Nek ngono aku piye saka ngiringan? Wong diomongi kon loro wae ya wolu tok pasang kabeh. Lah mripatku ki lak ya wis cilik to karo kuwi men ketok gedhe. Malah kaya ketemplekan ular geni. Nggo kedrep malah kaya rating. Kayak apa? Eh, gue kembang wae. Kembang wae waton gunung haung. Aja banget-banget lemu bengok. Lah ngopo? Biasa wae. Lah jenenge nyuwara ya sak tekanku to. Biasane ora dhuwur ngono kuwi kok kowe mak keling. Lah iki ben beda ora datil. Ngono nek ning sing repot ngomong ayo. Repot piye? Ayo pakaianmu. Habacita. Yang panas apa? Usut kopi ya. Panas. Hutan. Ayo, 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 jalan yang macam macam. Wis kuku dikandani. Heeh. Kayak panas sedang. Ayo. Panas sut. Panas sutan. Panas panas. Waten panas. Panas panas. Udane. Kurang panas ngono lho nek bae. Kurang panas. Udane. Iya. Kurang panas ya. Dipanasi. Kurang udan. Ya udan nih. Ngenteni mendung monggo. Siram. Kurang udan yo operasi plastik. Ayo. Tapi oh.
Wes le, wes le. Marai mumur. Wah, anggris merem ngene iki. Iki kepenaan iki anggris merem. Kepenak. Telem lunga saka kene ora. Waduh. Waluya ndi? Wah. Lho kok nantang. Aku enenge. Kowe sapa? Kowe sapa? Aku Dudu Suhen. Oh, Dudu Suhen. Sapa? Aku sing bau reksa kene. Wah. Kinten, Mbak? Sapa jenengmu? Jenengmu sapa? Oh, Mbah Mukinem. Kowe mulia. Aku ora arep muleh wis krasan nang kene. Oh. Wis bali yo, nek anu yo aja ning kene. Aku gembali nek mbok sangoni. Oh. Saiki putune, Mbah. Yo ngene, gandeng kowe iki ora tedhas apa-apa. Nyota rai gedang bengkong dadi yo. Saru. Waduh, kumat meneh. Apa kacang yo? Kaya kethek. Demit ki ora doyan kacang. Lah apa? Duit. Kajaloke Pak anu polisi wae. Duit ngono. Apa demit kok mipil? Ngawur. Kayak wis mari wae rasa sing-sing. Ora sosok ketempelan. Ketempelan ki gampang tambane. Alah, didudut. Dikletek. Ya. Ya. Langge ture. Wis ora sida kene kleboni. Ora aku engko ndak. Engko anggrek aku ketrusupen angel ngilangi. Ketrusupen, ketrusupen. Lah opo iki jenenge? Kesurupan. Kesurupan iki nek kesoren lek. Oh ya kewengen. Wah, kleboni sore. Aku kurnirake bocah-bocah iki lho. Iya, iya. Suaramu barang barposo iki saya dhuwur. Ora. Ayo Nduk, Cahayu. Ayo Nduk. Apa adem ta? Non, apa adem? Mboten jane. Oh, lha kene kok sedekep lho. Nutupi weteng sing anu rada ora apa-apa. Mboten apa-apa. Malah ketok seksi yo. Oh, napa nggih? Ya gone bojo kuwi nganti kaya arak bayen. Kaya gunung. Mboten sah gek mboten sah. Julajuline Pak Wardi kucing mah. Eh? Aku tuh wajib. Ini Pak Wardi kucing. Wajib Mbah Holoyo. Oke. Kaya le nyepeleke iki lho. Ayo. Kok njut nangis ya. Oh, kilat-kilit. Kasihan. Ya Allah. Arep mangan kowe ngelapi piring iki arep ngomong ngelapi. Ora ame cewu tenan sampai nek kilat-kilit ngono kaya ula sawon. Ula sawo. Ya aku duwe ning kudu ula sawo. Mencok eneng dodo. Medun nyokot. Ono kok dodo. Ula sawo. Heeh, medun. Mencok ning wit klapa. Ora ngono. Ana prawan mlaku ora nganggo apa-apa, ula medun clorot nyokot dodo. Oh, ngono kuwi. Kuwi mah nek ula apa? Ula sawo. Nek saiki ulane ula diwel. Ula-ula diwel. Mencok eneng wit sugel. Terus ana prawan kok rada mangkel, ula medun slorot nyokot tudel. Terus kuwi rada gedhe ulane. Nek ula cilik apa ya? Ula kisi. Ula-ula kisi. Mencok neng wit turi. Ana prawan mlayu kok rada aksi. Terus ulane medun nyokot driji. Lah ula-ula luwuk mencok ning wit jeruk. Ana prawan mlaku kok ndungkluk-ndungkluk. Ulane medun clorot bali munggah menah. Kok bali munggah piye to karep? Lah kok ora galak ulane? Ora mencok. Heh? Ora mencok. Lah sak karepe ulane te aku gak ngerti ngono aku ngerti munggah kok ngono. Ulane yo ndek hak ngono. Weh, ayo Julajuli. Warna nadian lah. Kurukan ini kayak dolali tuh tinting gue. Ayo, kutu. Ngawan-ngawan, kok mangan gadot, bareng nyokot oleh sing alot. Wih, orang dikomse. Ngakune prawan ini kok bokongnya wes melorot. Wah! Ngono kuwi tandane baute cepot. Bokong apa? Mula dulur sing duwe anak wedok yuk sing ati-ati.
mati. Mabuk mangan cadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Katur wonten ngarsanipun para kanca linangkung warga ageng trah krama ing krama ingkang sampun wonten dalu menika tak dongake ayem tentrem uripe bagya mulya sing rawuh bengi iki yo nyuwun ana ngersane Gusti muga tansah pinaringan selamat basuki gampang boleh sandang pangan lan rejeki iki nganakake lah hiburan sing dikelar iki ngono jenenge lah wayangan sing sepisan ore-ore kabudayan sebab wayangan kanggo tontonan uga tuntunan iki ana bapak polisi nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mangayomi ngoyak-oyak penjahat karo wong sing padha judi wonten ngarsanipun bapak tentara badan harus sehat juga kuat panggul senjata rela pisah anak beserta keluarga itu semua demi membela bangsa dan bangsa menika wonten lenggahipun bapak lurah nek ngarahke rakyat mestine lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik mesti ramah tamah contone pak lurah kene desane gemah repang nek yo eling dulur monggo marang pangeran ngeling ono nyawa iki kabeh kono nyawa gaduhan nek bodo dunya dulur iki ngono ya wong titipan derajat pangkat panguwasa dulur iku ngono mung sampiran teo wong urip ning alam donya iki sing penting rukun ngelingi utawa paribasan urip iki meng mampir nek kelingan ngono iki ora bakal tumindak sing haneka-haneka sampean ya kudu eling niku. Ayo Mas kok rasa-rasen to ket mau? Mergane napa? Kesel kowe ya. Ora aku ki rak bingung to. Bingung pripun? Aku tekan kene iki ora ana sing nemoni. Ora ana sing ngaroke sing ngebel aku ki sapa. Aku ki rak dadi bingung iki. Lah mongko tanggung jawabe karo aku bareng to kowe. Heeh, ya aku ki kok aku kok metuki sapa? Aku pamit sapa? Pola nek meditoke wae aku rak meng dingak, dringu ngono kuwi ning mburi. Lah jajal sampe tindak rene mongke mau ngimpi. Walah wong aku ki cetha dibel lho. Lewat HP sing landhep. Kok HP landhep? HP landhep. Terus. Terus. Wis jelas sok malam iki pokoke wis ngebel sampean ki urung nemoni. Urung rasah ngono kuwi. Nanti tekan kon. Nggon rego ki ya wis gumatok. Apa kok Pak Waluyo karo bojone 7 yuta nggih mboten napa-napa Pak. Tenan ora kuwi. Heeh, karo. Wis sakmono kuwi tenan. Wah, diomongi karo dilati diesel karo kelah. Lah nggih sure. Wong yo ora kuwi ning kene iki sak paringe ra apa-apa sing genah. Ayo nak. Ayo nduk, ndak kesuwen. Nana. Natian wedon serta lan
kumpul, sing isa kumpul. Gak iru masa mau ayu banget nah ngoho udah namu nyawang karo sikil mulai nah iya asokan bisa Thank you.
sentikani menika pamundutan. Nggih, matur nuwun pun dipinangane, eh matur nuwun. Karang ya wiyaga iki nek kompak ya. Sinden iki nek kompak ya. Tur ya padha lahir batin leh nyengkuyung awake dhewe iki nggone nguri-uri budaya Jawa. Nggih, Mbah Walu ya. Nggih, leser alur leres. Nggih, leres. Ning kok. Nggih. Niku wonten napa niku? Nggih. Kajenge. Oh, kajenge jati. Kajenge tekan ngenggon rumah sana Manduk Dalan ngono apa? Nah iya. Ya alhamdulillah ya dene awake dhewe iso kumpul bareng kanca-kanca wiyaga ngene. Ha iya, Mak. Nyemeng kok iki rong dina iki aku rada ora rena penggalihku. Lah ngopo? Ana sing ngabarke aku ning kono iki aku ki ngene ngono aku ngelek-elek aku ning kono. Tenan iki tak klirke sisan ora purus aku ora wedi. Wonge ya ning kene. Ngono lho. Dadi nek wong iki nek ora lahir batin mending sisan wae lah. Kowe omong terus terang ngono wae. Aja malah njur ngelek-elek ning mburi. Lah kowe iki ngapa melu aku kowe gelem nguntal dhuwitku ning kowe ning mburi ngelek-elek aku. Iki curhat Pak Neng. Oh, curhat iki. Curhat apa-apa. Sing penting awake dhewe ngelike ya sing sabar. Wong sabar ki bakal subur. Ora bakal wong dielek-elek ki ya elek tenan. Kadang-kadang sing elek-elek ki malah luwe elek. Lah mulane niku to. Sing sabar wae ditampa santai. Lah kepiye? Santai. Santai. Ya alhamdulillah ana Mbah Waloyo sing iso wah tenan aku mangkat rene iki. Wong wis kaya ngene iki. Jaluk dikapake turno wong wis. Paling njaluk dikeki dhuwit. Kelingan cerita sing wis-wis ki ya wis aja. Terus sampe terulangi lagi lah kok iki ana neh. Wong ya nek ya ning kene ya tak sidang sisan. Ya ana paribasan damar mancung cinumpet. Tegese sing wis ki ya wis ora sah kedowo-dowo ndak dadi ula sawah. Ning ngeten iki iki masalahe ora kok karo kanca-kanca yoga liyane, masalahe karo kula pribadi. Ngeten kok kompak to. Ya masalahe niku ya wis liyane mbok ya di mbok ya kaya liyane wae to nek misale pancen ora lahir batin tenan ki ya wis ora sah apa ya aja ngapusi awake dhewe lah. Iya pomone ora kuat melu ya ora salah ya ora sah ngono kuwi mulane kok gek awak sampean ki sebagai wong tua ki sing nengahi ngono lho Pak Nih. Lah aku wis terlalu nengah wis jero banget aku ora sah suwe-suwe. Tegese ora ngono kuwi. Dadi enenge anak ya saka polahe wong tua. Dadi anak polah bapa prada. Lah iya. Nek bocah ki kaya ngono curhat nyang wong tua sampean sebagai wong tua njut kepiye carane nuturi. Aku rak wis meper. Dadi sing sabar oh, iya ditampa kanthi sareh lan meneh. Wong sabar iki bakal subur. Ning ra iso. Nek wong bener-bener ki ora bakal kok arep dadi cilaka. Sing penting percaya diri awake dhewe ra gawe cilaka, ra gawe sirik ing atine liyan, tenang saja. Nah ini ra iso nek sak gendakan iki ra iso. Wis ora pisan ora pindho. Arpa dheweke sing gedhekke aku kecile ya tetep ora iso langsung gue tak sidange ning kene wis juang seperti Mataraman. Ora urus ngedek kene ra. Mantel aku. Kaya uncek. Eh, kaya ngene ngene iki wong pengaruh. Pripun, Dek? Pripun wonten napa? Piye? Jenengan iki guyon ning kok. Rada mak. Ora guyon aku tenanan aku. Wis karepmu saiki arepe ya iki nuwun sewu aku ora kok ngenseni mergo iki aku lagi emosi ya emosi. Emosi ora kandha. Kok ngeten, Dek? Soale teng paklirane jenengan kula ketek gatekke. Ket pau jenengan sengkuni nyemoni kula. Apa niku? Ayo aku randi mengarah rono. Pripun jenengan? Yone yo arep ngono kene aku nyemoni sampean. Guyon ning manggung mergo kaya nek sampean disebrakan ning ku ora masalah, aku ora tau nagih. Nek ning panggung tak klirke aku nagih-nagih ngono kae. Ki yo gur sekedar panggung tok. Mboten iki niku serius kula niku. Jenengan niku pripun? Yo yo rasa nganggo ngelek-elek aku ning mburi ngono lho, Mas. Wah, ngelek-elek pripun ngelek. Sampean iki ngene, dhisik tak eret-eret tak eneng-eneng gedhekke aku.
nalikane zaman perjuangan. Nggih. Bareng saiki wis dadi sampean melu nabuyaku. Lah kok sampean tanpa tali woro kok ning mburi kok nganu aku ngene. Mbok nggih digelar digulung to, Dik Yusuf. Iki nek jenengan kuwi entuk warta ngoten niku sekedap nggih, Mbah. Nyuwun wekdal. Oh nggih. Nggih. Jenengan entuk warta ngoten niku saking sinten? Ya wis ana saka kalangan ya pengrawit ya ana, sinden ya ana ning ora tak aku ora ngarani siji lan siji ne ora mung wong siji sing ngandani aku. Mboten nek saking sinden niku mboten mungkin niki. Antarane Bulia, Mbak Butarni, Mbak Yoga, Mbak Saras, Mbak Niken. Pokoknya aku ora ngarani. Mungkin. Sing mungkin cedak kali jenengan niku Ming Mega. Ya aku ora ngarani. Saiki ngene wae Dik, jenengan pirang-pirang dino tak waspadake jenengan iki ulate rodok beto karo biasane. Ora digorok napa. Mboten serius-serius niku, kanca-kanca. Sik. Nyun, jenengan ampun guyon Mas Ulis. Niku lho serius. Dilarang. Pripun Mas? Jenengan niku wonten napa kali? Kali Yusuf niku jenengan matur napa? Lah kula iki matur napa? Ngaku wae, kowe iki ngaku wae. Kowe iki kok kabeh kabar sing ora-ora. Iki Mas Juang iki sing gedekne aku kecilik sak liyane Mas Ulis iki Mas Juang iki. Kowe kok gawe ngomongi aku jare wingi Mas Juang ning kono ngene-ngene ketemu kowe ning Mas ribut piye to anakmu iki? Sing ngomong barang nek rasa nggo bapak nggo aku wae. Karepe kok duara kebang. Aku ngomong apa ya? Mboten jenengan matur apa saiki jujur mawon kali. Lah matur napa? Jenengan lak jeneng lak ya dur-duran to, ora mungkin to ya nek arep matur sik neko-neko. Lah nyatane kowe ngundangke aku ning campursari nek Juang ki arep aku ora Mas Juang ki arep aku. Mongko aku ya nek ngono kae iki ya gur guyon, makane jare baper, mergo tak guyone perkara sebrakan. On, berarti wingi-wingi wonten guyon sing ngoten niku jenengan to. Gek kula jenengan matur Dik Yusuf nek kula ora trima napa pripun ngoten to. Aja so, suwe-suwe selak. Iki penonton iki duwe emosi. Iki ngene. Ketene. Nek-nek perkara iki aja nggon panggung, iki ditanggap tenanan. Ya tak mergane. Mergane, mergane kula pun kadung teng mriki niku pun kadung wirang. Lah wirang aku to. Ora sak takon saiki jajal iki kepiye. Lah jenengan iki gadah bukti mboten Mas kok waton. Duwe iki cete batu. Soale nek liyane niku mboten mungkin, liyane mboten mungkin. Sing mungkin cedhak kan jenengan saged mutusi harusnya ada bukti dong. Jenengan saged mutusi ada bukti. Monggo, pundi buktine? Kula angsal nonton. Wis ngene wae. Iki gek mendang rampung kok dikereke ditung nang mburi iki nak tanggapan ya masalahe do dinggo koyo ngene mas mboten urusan mas mboten urusan iki nek sampean urusan tak urus iki mergo anakku kowe urusane karo aku mergane niki pun uding kula punen kula niku pun dibacut remuk diundang teng panggung amula niku kene Mbah Wal wong sepuh disepuh ki aja mung tuwa-tuwane ngampas melu ngewangi nanti cuwil HP-ku asu wis sik kok sik Wareng ngopo kimpul lan ngopo melu-melu kowe. Wis kok gak dirampungke nang mburi, tak anteni nang kono. Ora usah do melu-melu, bise wis kebak. Ayo. Nyelo-nyelo melu ya ora. Wis gek gorene wis suwen ora. Wis. Pripun iki? Ani pripun piye to, Dik? Ora digetak. Apa aku mbelani jenengan aku yo mbelani kono. Aku ra mihak wong loro. Ayo, gek wis, cepet. Kesuwen ora. Senengane ora malah nangis to. Wah, ten cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Wis iki dirembuk tenan iki, ora wurus aku. Pokoke cukup dirampungke ngangge nangis ngeten iki. Aku muring ya muring nek aku isih iso nggunakake ndas anyep ngono lho iso. Ndasku tak cemplungke kulkas. Wah, lha. Kasih ko Oh,
kagem dik mega niki mau nyong ngapunten lho dik nek wonten srogal srogole kula men diperintah halangi jenengan yo yo tegel kok yo gelem kula niku waton wonten duwite tegel dasare geleman kok yo nggih sadringipun ngaturaken matur suwun sanget kagem Mas Da ngopo aku ngopo ora ngopo wis genake yo ugi sedanten mawon sing sampun ngrayake ulang tahun kula kula ngaturaken matur suwun sanget nggih terutama Mas Juang matur suwun aktingnya luar biasa ya wis lho entuk piala citra baru wis kek kowe iki dicuil-cuil iki karo Pak Ribut sing Pak e kok Pak Ribut ya tindak mriki ayo Pak Ribut men rada tenang kek ning tengah kene monggo Ayo ya suara makan iki aja njur ngono kuwi. Tak kira ki tenan. Lah dalange nganggo misuh-misuh barang. Nggih. Sepindah malih. Ayo serius iki ngene iki lho. Sepindah malih kula ngaturaken panduwun ning arep pindhan khususipun saking Ansor Laras sugih Mas Da. Nggih. Lan sedanten pawon ingkang saestu ngepreng iki kula nangis saestu. Karena napa giniatipun ngurih budaya ternyata ada breng yang luar biasa mudah-mudahan menjadikan anak saya lebih untuk meningkatkan kesannya. Nggih, amin. Matur nuwun. Nggih. Saking keluarga besar Trah Mbah Wongso Ikrama menika ugi mengucapkan selamat ulang tahun buat Mbak Mega yang ke-15. Nggih, semoga Mbak Mega yo sehat selalu, sukses. Pokoknya doa terbaik. Amin. Amin. Nek kula dhewe yo ora ndongake sesuk nek ning omah wae urusane. Geragi terane geragi umur 15 sik kurang 2 tahun 17. Wong arep kadung ngenteni sebrakane juang mulih. Nggih. Okay. Ayo. Niki Dek Yusuf niki wau okay. Kula acting nggih pun tenanan. Lah nggih. Ya. Kula le mure ya tenanan. Acting wis tenanan ya dipikir tambahane pangertosanipun. Niki penonton pun kebacut do sengit kalih. Orang ngene do sengit. Di tiup lilinnya ya. Yeah. Seneng ulang tahun iki. Lah ya iki mau selamat panjang umur nggo nak wedok. Ngiris roti lah aku ki ulang tahun malah ngiris poman. Aku jane pengen lho kok gaweke ngene iki Pak Neam dina gur gudangan wae. Ora apa-apa lah sing wong Jawa ki anggere ndrok Jawa karo gudangan godrong turi cukup. Ayo dipotong rotine terus dibagekke ning pake dhisik dhewe terus kanca-kanca. Kuwi akeh rotine. Wis men bagi-bagi sik awak dhewe lungguh kene. Nek upamane bagi-bagi karo nembang ora bagi-bagi nyanyi. Bisane ora ana. Mboten enten. Nggih. Kula ndredeg, tas ndredeg, Mbak. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Nok. Oh ya karo kahanan. Lha le mendelik iki. Kur ben gayeng-gayeng iki, Mas. Nek kae ora mendelik kae aman kae rada keturunan Cina. Lha nya iki pusaka setan kubur nya dibo. Nah, nggo hati-hati. Hati-hati. Heeh. Wis gek gres. Wis dhisik apa ya sing sepuh sik kowe iki. Mas Da separo sing gedhe kuwi kon ngentekke. Ah tenan aku njur. Oke, wah brenge masuk banget iki mau sik. Wah, pe tenan aktinge ya. Juang, wah tenan. Ora dibabiti watu penonton lho, kemo ngantian juang. Maune balang tenan ngono apa isane. Ayo nyelo-nyelo kok ya. Ayo cepet, Duk. Nah, oke. Okay. Kasihkan bapake apa kasihkan sapa? Monggo sak kepenake atimu. Nah. Nah. So kimpol anggere, bunuh kimpol. Nah, ya. Oke, okay. Nah, sing sepisan iki roti utawa kue dinggo sapa? Kanggo sik tukang nyeblak mawon. Sapa? Mas Juang. Weh. Oh, ya.
Ya untuk juang itu sak pro rolase roti monggo. Cilik juang wae ketok ketokane cilik wae wis gedhe awake yo. Wis ora apa-apa. Iki soto kali 50. Heeh. Terus bariki sapa meneh? Iki sing keduman roti ora sah dedek ora dipotong. Ora. Terus ayah tercinta, ayah tercinta Pak Ribut Waidi. Ribut Waidi. Bawa ruyo rasa kok gatekke. Ora, kok tak gawekne dhewe tekan omah. Aku trimo triwul karo apa wis apa. Aku anggere mangan roti iki malah mules. Yo. Oke, sinambi bagi roti. Santai wae iki wektu jam 12:30 kok. Ora apa-apa maksude, ayo. Limbukan iki setengah tekan setengah 4. Tengah piro? Setengah 4. Kabare jam 5. Ya, ya. Katik malah kaya bakul roti. Wah, lek ngire kok iso padha ke apa bakul roti apa piye dasar. Kae ya paham kok. Ya. Ya. Nggih, iki kaping pindhone kula sukani bapak nggih, Pak. Matur suwun sampun mimbing kula dados. Mengeten niki wae kula matur suwun sangat. Karo diwelingi aja ribut wae ngono. Nek niku pun gaweane Bu mboten sakit. Nggih. Wis cetok nek ribut. Nggih. Iya. Ora. Aja ngomong ibu pripun ta, Pak? Oh. Ora. Ayo kek tulungi nah, ya. Nggih, matur suwun. Pisane tak weling yen nduk jenenge roti. Sorot ki senter iki kudu sediri ngati-ati mulo nek sing peteng senter ana golek ana sing apik sing ndi sing elek dibuang. Wow. Seniman kudu tetek tanggon. Aja niru Mbak Niken ning lagune ditiru apik. Jadi Mbak Niken iki jajilik wis rabi mbiyen maksude ngono lho. Iya, roti disorote ngati ngono kae. Ya, monggo. Sampun Mas Da ki anu. Ku sendal. Gunan tuku. Cepet. Jur kiprah. Iya. Ayo. Nggih, sik kaping 3 kagem Pak Karyanto rumiyin. Oh, ya sing tuwa sik masa arek. Lah ya nek nganu ndisiki marang-marang. Lah gedhe irunge. Lah nggih, ture. Oh, Pak. Niki Pak, Pak Maratua. Aja ngono. Selamat panjang umur berkah. Iki mau welinge bapakmu isih cilik kok ndrut nyebut maratua iki piye. Dalam berkah selalu, semoga dalam berkarya tetap solid, kompak dan konsisten. Amin. Ayo sesuk sapa sik ulang tahun meneh saged ngelis teng WhatsApp. Mega saking bingung arep basa mara kepiye ngono kagem mara tuwi. Mara tuwa. Ki sesuk nek ana liyane Mega sing ulang tahun, iki takut arep tak prank pecat ning panggung. Iya. Engko ne, aku gampang lek ngek ya. Aku gampang. Wis lek motongi roti wis sik, ra apa-apa. Engko kepapetane do roti potong-potong aku wutuhan ki ra apa-apa. Wis. Aku kek potong gaji. Ki mau ana pamundutan. Apa wong kasmara ana, lewong ya ana. Heeh. Lewong wis sisi deman ya ana. Ya arep sik ndi kowe arepan? Nggih, kula manut mawon. Oh iya, ki ya ana banyu langit seko. Banyu langit. Saking Pak Diman Hadi Wijayanto Tangerang iki diganti apa Banyulangit ora. Ya wis kok nek kowe iso Banyulangit aku kok trimo banyu asasan ora apa-apa wis. Heeh. Arep nembang apa? Ya. Napa, Pak? Awan nggih. Sing gayeng-gayeng rumiyin ta, Pak? Iya. Nggih. Lewong. Lewong. Nggih. Ya. Ayo Mas Kimo. Oh, napa, Pak? Lewong. Iya.
mesti cuwil HP ku. Walat tok wi. Ya ora tak cuwil-cuwil dhewe sangko emosi aku mau. Suwe-suwe kok kiwir-kiwir. Sabda Bali. Ae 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 Mugi Gusti lilahi tresnaku kangkino mati. Sing ngapun mandrek niku mboten napa-napa. Matur sembah nuwun. Nggih. Simbah paning asma sinten simbah? Adi. Oh, napa njih? Nggih, matur sembah nuwun nggih Mbak, mugi-mugi berkah rezekinipun lancar. Amin. Oh, dari Sumatera. Nyuwun ngapunten, Pak. Ya, mugi-mugi rezekinya lancar ya Pak, sehat selalu. Amin. Mugi-mugi dan iki mega ulang tahun sampean ora nyawer to? Eh? Ora kok sawer. Sapa? I mega. Mboten napa-napa, Mbak. Kula mangertos pipilane tesih kathah. Ora mentes sih wutuh ngejane. Iki matur nuwun karo sing wis peparing, bae rezeki sing saka Sumatera. Wah, Sumatera. Nggih, Pak. Pak sinten? Pak Belas. Pak Adi oh, Pak Karjo. Pak Adi Karjo. Nggih, nggih. Kula kesupen wau. Ya. Kula kesupen sing napa? Mas Bayu niki lak sing. Oh, nggih. Iya. Monggo Mas Bayu niki lak sing ora dalem. Heeh, ya dicaskira. Oh, Mas Bayu. Iki ya termasuk sing duwe ide ya Mas Bayu iki. Nggih. Ndelalah sak penemu karo aku. Alon-alon Mas Bayu, kampar wedan. Nggih, matur suwun nggih Mas Bayu. Salaman no. Salaman. Karo nah. Awakmu diunekne barang lho, Biah.
Lagi mungkin jaluk miki kurang apa? Pak Kirone arep pangan bikan ngono. Kira nonton penyanyi-penyanyi nyekel mic kok apik menak nyobong. Wong tiru-tiru. Nggih, sampun. Enten prau layar nggih, anu iki wis jam 12:30 arek budalan aku iki rak onjing. Budalan. Prau layar. Derek awak monggo. Prau layar. Dikurke. Oke, prau layar menika pun koraken kene ayo menika jare selar budalan iki. Buka. Buka saron. Buka saron. Ayo Mas Juang. Prau layar, Dik. Ndi 200 kae mau. Niki sana jeruk. Potong. Meh, lah kok malah bawa mau bukamu kok jeruk garut iku. Senengane jeruk. Ya. Nah, ayo dikurke. Kimpul gue senane ngono gue. Nggih, ngoten niku. Niki dadi ndi, Mbak Cangik? Nggih, niki gandeng pun Yah Keter. Oh, nggih. Kula tak neruske anu. Nggih. Matur. Oh,
Matur sembah nuwun, masih bersama Jatilan Turongo. Mudho. Wonten ing Yoga renek sing serius anger yaene. Ta nek sing ngempul kae ngriyane ku kipas, kipas. Langgeh ture. Sing bonang ya ngono ae ngincer ngincer. Oh nggih. Mengke kula caosi 150. Pisan-pisan kudu gelem. Kudu gelem. Pecat. Arep dipecat. Diancem. Matur sembah nuwun dalu punika wonten ngadicara temu trah Mbah Wangsa Ikrama. Ingkang mapan wonten ing dusun Banyu Kendil RT 3 RW 6 Kalurahan Bendung matur sembah nuwun Semen Gunung Kidul. Dalu niki ugi kinantenan artis ibu kota saking Kalurahan Bendung daripun Mbak Niken 2. Mahe amila nikah nderek mangayo bagyo tuwin jurung pamuji mugi-mugi terah Mbah Wangsa Ikrama sak sampuripun ngawontenaken temu kangen rioni miwah halal bihalal mugi-mugi tansah manggih wilujeng rahayu nering sambikala dipun tebyaken saking rubeda dipun caketaken teng rupada. Matur sembah nuwun. Kadep turun enang. Kayak mangun jok riyen. Yes, nggih matur sembah nuwun. Pokoknya ya ini suara arep nganggo serius-seriusan. Seriusnya wis mau esok, mau sore. Nawes sesuk-esukan kuwi ora ana sing serius. Nggih, matur nuwun. Kula nyuwun napa niku? Kirangan. Oh ya. Kula nyuwun gunganipun Bu pojok dhewe oh Bu Lia. Gunganipun Kutut manggung. Pelok barang. Ya kagem pambuka pagi-pagi. Bar iki kek gayeng-gayeng seneng-seneng. Rupian-rupian. Sesuk ngapa? Biasane. Ah, mangga Bu. Nenan. Mangga. Wangi. Oh,
Patute ya tinggu sing makmatan ngene-ngene iki mangga pakan no
matur nuwun. Iye cangkeme, cangkeme dhewe aku ki los nek ngono ki ngene iki. Ora ana tendensial apa-apa. Ceng wae nek aku ora tak nggo susah. Ha iya. Kok ngendi wae iki? Ah saka kono. Iya. Kono ngendi? Saka jeruk legi. Ha iya. Anggih tere. Ha iya. Alhamdulillah ibu-ibu sedaya sampun nampi segobok. Mugi berkah lan marek kuwi. Pokoke jan ngelendhi. Ha iya. Ku mau malah urung ngendhaki kahanan nggon transit. Lawe apa wae. Wah, aku mau krungune kaya enak-enak. Iya. Gendeng aku saka ngomah ki wis tak wareke ya. Aku kuwareken tekan kene malah krasa ngizing. Dadi ya ora iso madang. Ha iya. Matrun, dalu niki kanthi adicara nggih menika tak ngupil temu trah wangsa ikrama. Alhamdulillah tansah manunggal, kempal manunggal dados tunggal sak trah ya reng. Ha iya. Muga-muga ya ngraketke pas duluran tenan Inggris ngene iki ben sasi nganakake reoni keluarga besar. Yakin ora ana sing selak nek arep diutangi. Ha iya. Mulane kuwi. Ora apa-apa. Wah. Kok ngono. Ha mulane kuwi. Ki mau wis ngaturke sing celasit. Iya. Ayo ngaturke lelagon-lagon sing seru-seru. Iya, seru-seru iki. Ana gubuk asmara. Terus ana apa iki? Ninggal katresnan. Ana rujak jeruk. Iya. Terus ana apa iki? Sarung jagung ana podang kuning barang. Ah. Perahu layar wis mau iki dheweke. Iya. Terus saking Pak Rudi nyuwun tembang manis e, siap. Iki ana ninggal katresnan, iya. Dhisikke wae, iya. Ya jodho kepiye-kepiye cah, karang bladekan iki tak gawe santai wae. Ora ngongso-ngongso. Lah iya, langke kulo iki. Ana Mbak Saras karo Dik Mega. Oh iya. Sepati Mas, kanca-kanca. Iya. Cendera wis kaya jadilan wis minjal-minjal barang kendrani pagi Mbak Saras. Selamat pagi Mas Dev. Masih semangat? Masih rodok nyantai. Ayo pagi Dek Mega. Pagi juga Mas. Iya mau nangis barang. Lah mak teratap ki lali sih. Lali nek ulang tahun. Ya aku sesuk taetok-etok lali nek. BTW happy birthday ya. Eh makasih. Selamat ulang tahun ya. Makasih, Mbak. Pokoke mangayu bahagia. Mangayu bahagia. Semoga apa yang kamu semogakan tersemogakan. Amin. Kuwi donga paling simpel kuwi wis mencakup semua doa. Oh iya. Celok Bapak. Pripun, Pak? Anjay, oh, iya. Pak Haji lo kita menika anggota Mas Daga Lovers. Oh. Nembe gerah peningal. Mugi-mugi digangsaraken enggal operasi ya Pak. Enggal jenengan pokoke Mbak. Enggal saras. Saras. Langgi dre. Amin. Mulane iki saras terus. Lah iya. Iya. Kuat saras iman teguh. Absen. Ayo. Eh, napa niki? Ninggal katresnan. Mau jere sarung jagung.
Ayo sakarepmu. Ya wis ninggalkan. Kok yo ngengkelilen ndak? Ya ora, maksudnya kan ana panuwunan apa pamundutan omong. Ya ana sarung jagung iki ya ana ninggalkan terus. Oh, alah ya wis manut. Wis ora endi apa iki gandeng wis kebacut ngadeg wong loro. Heeh. Iki jenengan sarung jagung iki ninggalkan terus nang. Jek kepiye? Ayo kono kae ya go nembange bareng. Galungannya di dom, nyeparo. Iya. Ar apa iki? Ninggal jare. Oh iya. Allah. Ayo Mbak Mega. Ayo kopral. Oh,
cepat kepada Kimpul, gerak. Anggrek ngadol sithik nek dihormati. Ha iya. Pahlawan pahlawan. Aja ngasih digawe bad mood. Anggetri. Ha iya mulane kuwi. Hus. Anu merta. Anu bis. Aja, wah sekarang yo pancen pancen yo. Iya. Ana sarung gajah duduk. Sarung jagung kok sarung gajah duduk. Ben di paning kina pinangkani karo Mbak Anggi. Iya. Sarung jagung, sarung, sarung jagung. Ngono kae ta. Sarung jagung dan seterusnya ngubengi kutha Surabaya. Kae kelinci ucul. Ora apa-apa, kelinci disarungi. Oh iya. Lebu sarung. Kelinci sarungan. Nah iya. Nggih ngaten to. Iya. Langit tre. Iya. Ngelek karsin delok film. Ya ya, monggo Mbak Anggi langsung lawan. Thank you.
iki ngrusak irama. Ayo ben. Macas. Kimbol ngeweh. Iki. Ayo sana, sana loro. Pedang kuning karo gubuk asmara. Iya. Kebiasaane sing sok turut nggubuk iki antara Mbak Yoga karo Masmo. Eh kok Masmo. Karo Mbak Pia. Ayo wis diantara dua itu siapa sing kan pinangkani? Wah iya. Ana Mbak Yoga, iya. Langsung gue iki gandeng mung gara-gara iki mung karya apa perlune. Wah iya. Wak mar dikucing via nek seneng gak omong. Rasan-rasan bae ngene lho. Ha iya. Mulane kuwi. Monggo Mas Kimpul blek tak. Monggo Mbak Yoga. Jumeneng. Yeah.
Terwon. Jane seno siji meneh. Ya ning wektune iki wis jam 2:30 punjul 09. Siji neh kuwi. Udang kuning wis. Ya. Sok tanggal 1. Wah ya siap. He angin amitet mile.